kok suarane kaya Mas Eka. Iki kaya Mas Eka nek suluke kan ben padha karo suluk. Rodok ngiwo, kaya bapakmu ngabani kamera. Angele ngopo nek suluk angele napa? Lepas nih sengkok. Meling tak sentuh nek gawe tengkok empun angel-angel. Sing suwenenge wayang panjenengan apa? Paling seneng suka wayang apa? Werkudara. Nanti ambil salah satu dibawa pulang Werkudara. Boleh wis ulillahi ta'ala oleh. Pak Tombok. Ya dari saya ambil salah satu Werkudara. Nggih. Nggih Bapak penitukan karo Pak Sentuh. Nggih, selamat terus belajar. Besok cita-citanya pengen jadi apa? Dalang kondang. Dalang kondang ini bisa jane bojone loro lho. Piye? Enggak masalah. Iki Mas Putut iki meh. Daripada semoga sukses jadi mancing bumi, dulu pulau tenggal konten gawi sampai gak mutun. Pulau tenggal pun dengan bukti ngadep informasi mak. Pulau tenggal pun jadi cuma tahu paman. Putra patu kau tenang sotomo, modal kantor pulau ini cuma tahu paman. Mantan kowe lek ngrasake nganti sesek dodoku. Aku sing melu ingkang wonten panggaran Jawi. Patih sangkunya awih Praja Balakrama, Selae Kodor Sala Kalancang.
Jangkepipun sinten Cuk? Arganata. Arganata Prayidyatama. Kelas sinten? Kelas 6. Kelas 6 kok padha karo aku. Berarti anu kelas anu 7 patut berarti. Arganata. Nggih, cita-citanipun napa? Polisi, tentara, dalang. Bukan mau nomor 4 ya dalang lho cita-citanipun lho. Cita-cita kok dalang kabeh niku terus sing nangkap sapa. Pak Parwoto golek penangkap ngene saiki. Golek tanggapane para dalang-dalang itu lho Pak Parwoto ngene. Dalang kondang. Favorite panjenengan dalang sinten? Dalang kondang. Pak Kanggo.
Oh, ini Pak Anom Dijo Kanto. Sering lihat penampilan Pak Kanto. Nggih. Lek panjenengan tetakan kan nanggapne Pak Kanto. Pun tetak apa dereng? Dereng. Nggih. Nyuwun mangke tetakanipun dipun tanggapaken Pak Kanto. Lek boten kian nggih kaset ora apa-apa. Nggih, mugi-mugi cita-cita pun tercapai. Berarti bang iki ora langsung SNKI mawon, baris iki langsung SNKI lho. Saged mboten Pak Koko, langsung SNKI. Akselerasi. Mulai SNKI sing burung iso ndalang ya akeh, suluk sing glero ya akeh. Nggih, terima kasih, semoga tercapai cita-cita menjadi jalan. Wah, ini ora kaya kang ana ing pasir Banjar. Sang Rakyat Patih Haryasani anggawe para sata Kurawa amun Candra malabar kaya ruping Jawa.
nggih dalang. Mboten. Tenang. Bapak dalang sih, Mas? Mboten. Bapak napa? Renat. Bapak napa pekerjaan? Halo, piye lagi? Kok ora ngerti? Lah ngayani mbokmu ora. Putrane sisan beneran, yo. Bapak untuk Pak Tutut, terus nek Oh, nggih. senas aku ya, Bro. Nek. Nah, kok sampean gagah? Aku ora rumangsa berbuat. Bapak seneng jalan. Semoga jadi dalang sang hebat diteruskan ora kudu anak dalang. Yaitu ora kudu anak dalang dadi dalang nggih. Nggih. Kelas pinten? kelas 6. Oh, kelas 6 wis arek SMP. Wis apa mau SMP nggih. MTS. Kayaknya gak fokus rasa sekolah dalangan ini. SMP mungkin mencari sekolah yang komitmen untuk pembelajaran dalang. Mungkin ya, ning sekolah ya kudu pinter dalang apik niku mesti bocah pinter. Jadi dalang anu akademinya juga harus bagus. Nggih, nggih semoga berhasil menjadi dalang yang terbaik. Iya, tang SMP itu. Dia dalamnya prajikan. Oh, prajikan ini SMP 2 Sukoharjo ada, SMP 1 Sukoharjo ada, Ponorogo ada, mas nanti kari pilih. Bagi mondok, wih alhamdulillah mondok. Kiai ini lek dalang, wayangannya saya dengar, ayo mondok, gih mondok. Boten Bu, jenengan niku nggih. Nggih. Jenengan teng mriki kersa sekolah teng mriki. Nek kudu daftar. Tapi harus seleksi nggih. Terima kasih semoga menjadi dalang